Ila man tahmadu? Ahmadu ila Allah. Ahmadu. Ya Allah. Yan nasta'in. Nasta'ila man sallallahu sallallahu alaihi wasallam khataman nabiyina. Sayyidina Muhammad. Ila billah. Wal yaumul Ramadana. Wal yaumul Ramadana. Wasaumu Ramadana. Wa kham khamis. Al khamis. Wahijul baiti. Wahijul baiti man istata'a ilaihi sabila. Kam arkanul imani sitatun udkur hiya al-wahid antuk mina billahi terus wasani wal malaikatihi wal wasalis wa kitabihi ar-rabi wa rusulihi wa khamis wal yaumul akhir wa sadis wa bil qadari khairihi wa syarihi minallahi ta'ala. Ma makna la ilaha illallah? Makna la ilaha illallah huwa la ma'budu bihaqi fil wujudi illallah. Sampun. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asmani Allah Ar-Rahman Kang Moho Asih Ir-Rahim Kang Moho Penyayang. Alhamdulillah sekabiane puji utawi sekabiane puji iku lillahi kedue Allah Rabbil Alamin kang mengerane wong alam kabeh wa bihi lan kelawan Allah nasta'inu nyuwun tolong sapa kita ala umurin dunya ing atase perkarane dunya wadini lan agama wa sallallahu wasallam lan berkahi sapa Allah wasallim lan keselamatan ala sayyidina Muhammadin ing atase sayyid kita rupane Muhammad khotamin nabiyina akhire pira-pira nabi wa alihi lan keluargane nabi wa sahbihi lan sahabate nabi ajmaina ya sakabehane wala haula lan ora ana daya wala kuwata lan ora ana kekuatan illa billah kejaba kelawan Allah billahil aliyil azim kelawan Allah kang maha luhur Azim kang moho agung. Faslun utawi ikiku fasal arkanul islami utawi piro-piro rukun islam iku khamsatun ono limo rupani sahadatun sahadat anna la ilaha illallah rupani setuhune ora ono pangeran kejaba Allah wa anna muhammadar rasulullah lan setuhune Nabi Muhammad iku utusane Allah
wa iqamu sholati lan nglaksanakake salat. Wa ita'uz zakati lan nguwehi zakat, wa shaumu ramadhana lan poso ramadhan, wa hijjul baiti lan haji maring baitullah, man utawi sapane uwong istata'a bisa sapa man ilaihi nglaksanakake haji sabila ing dalane baitullah. Ing nglaksanakake haji. Faslun. Utawi iki iku bab kang fasal arkanul imani utawi pira-pira rukun iman iku sitatun ana 6. Rupane antuk mina billahi. Yento nyembah. Imani antuk mina. Antuk mina billahi yento iman sapa sira billahi kelawan Allah wa malaikatihi lan malaikati Allah wa kutubihi lan kitabe Allah wa rasulihi lan utusane Allah wa bil yaumil akhiri lan kelawan dino akhir wa bil qadri khairihi wa syarihi minallahi ta'ala lan kelawan takdir kang baguse lan olone saking Allah kang maha tinggi. Faslun lan utawi iki kubab kang nerangake fasal wa makna utawi maknani lafat la ilaha illallah ora ana tuhan selain iku la makbuda ora ana barang kang disembah bihaki kelawan wajib fil wujudi ing dalam wujude illallah kejaba Allah.